Sumangga katur mangarsi, narepa cundhakaning kandha. Ati cara lungti nampen ponang pengantian kalehnya ingkang harso kawedar sambang sambet sinambat tingatur pasrah tampining wa Sono Bapak Ibu para lenggah Kakung Sumana Putri kepareng kapurwakan abdi coro pasraing calon pengantin kakung hanike menyanipun nak Mas Bagus Ivani Hangga Sakti sarjana sosial ingkang kepareng kinaryo narpo cundhakaning wacana panjenenganipun Bapak Insinyur Budi Sutawiyoso. Kepareng kunjuk dumateng yanipun Bapak Bambang Priambodo sekalian ingkang hanyalirani kinaryo sulih saliro swargi Ibu Sri Wahyuni Widyastuti kula dherekaken jengkar sawetawis saking sasana palenggahan tumujeng wontening pandaya swara. Kepareng jenggar sawetawis saking sasana palenggahan binyanipun Bapak Insinyur Budi Sutawiyoso. Jumeneng hang amping-ampingi hanenggih binyanipun Bapak Bambang Priambodo sekalian sulih saliro ingkang Ibu Suwargi. Sasana kalau dereaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Meratopo ing dados dawuh pangantikanipun Bapak Bambang Priambodo dalasan Ibu Sri Wahyuni Widyastuti Suwargi kepareng matur wonten ngarsa sami. Kepareng sowan mangarsa Bapak
daup no Zen Septia Ratna Siwi Engwak Kasan Mukyo Mangge Bakyo ngentosi suwukipun sowan kula wonten ngarsanipun keluarga ageng Bapak Dr. Anda Sumarti Suwargi telasan Ibu Dr. Anda Sutiyati kejawi nglarapaken calon temanten kakung ingkang sampun kula aturaken ing ngajeng anak Mas Ikhwani Hangga Sakti Sarjana Sosial kinandenan sarat sarono jangkeping polokromo iki kawujud mas kawin lan ugi kinarya sarat sarono netepi adat widi widono ing tanah jawi kang taksih lumampah delesan ugi sawetawis tondo tresno angsal angsal katur kagem keluarga Ibu Dr. Anda Sutiyati mugi katampi kanthi sukolan renaning penggalih dene sowan kula sak rombongan sak kulawarga pinanggih kekirangan kalepatan kanthi anda pasoring manah kula nyuwunaken lumunturing sih pangaksami pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Konjo dumateng penyanyipun Bapak Insinyur Budi Sutawiyoso. Kinarya narepa cundhakaning wacana sulih salira.